Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Keno Hawane Banaspati, ditulis oleh Munir Yono. Wengi iku Suyitno keponakanku tak ajak tunggu panenan kacang ing sawah. Sakwise dipanen kacang-kacang kuwi pancen durung diusungi mulih. Dadi perlu ditunggu supaya ora dicolong wong. Sakbenere pangajakku marang Suyitno mung dapur basa-basi, nanging jebul ditampa tenanan. Oke Pak, pisan-pisan tak ngrasake begadang ning sawah. Kandhane yen bocah saguh kepiye maneh, apa meneh bapakku alias mbahne Suyitno uga ngolehi. Miturut bapak, senajan Suyitno kawit lair ceprot tumekane mahasiswa urip neng kutha, nanging dheweke anak turune wong desa. Mula Suyitno kudu duwe sesambungan ati karo sawah. Yet sawahku cedhak kuburan, kowe ora wedi panantingku. Ah Pak Lek, ora perlu wedi nek kaya aku. Wangsulane mantep. Ora mung cedhak kuburan lho, kae sisi kidul ora ado saka sawah ana lapangan sing wingit lho. Aku wis ngerti sejarah lapangan kae kok Pak Lek. Ana sing wis tau diweruhi Banaspati to? Ora mung kuwi, sak banjuri dak critakake yen lapangan kidul sawah kuwi nganti seprene ora ana sing wani ngambah. Wiwitane Mbah Sonto sesepuh desa diprimpeni wewujudan wong tuwa mawa jubah putih. Mbah Sonto diweling yen bocah-bocah sik padha dolanan bal-balan ning lapangan iku. Tebusane nyawa. Mbah Sonto banjur nerusake pesen lumantar impene mau marang perangkat desa. Mula nganti seprene ora ana bocah sing cilike sapa, gedene wani bal-balan meneh ing lapangan mau. Ana meneh kedadian sing luwih gegirisi. Kurbane bocah sing jenenge Tarno. Wayah surup dheweke isih ngarit ing lapangan. Ing satengahé ngarit rumangsane arite ngenani sikile wong sing dumadakan ngadeg ana sak ngarepe. Nganti getih muncrat. Tarno keweden, dheweke mlayu sipat kuping. Saking wedine anggone mlayu rapati nguwasi dalan, wekasane dheweke tiba ngrungkep nganti pirang-pirang sasi nandang lara lumpuh. Aku dhewe wis tau diweruhi wewujudaning Banaspati. Wengi iku aku lagi ngileni sawah. Ing satengahing lapangan katon ana geni murap-murap. Miturut ngendikane para sepuh, sapa wae sing kena sumupe Banaspati bakal nandang lelara ndrawasi. Tujune aku mung nyawang sak treraman, ora wani nyedak jalaran wis ngerti apese. Suyitno kapinenggengen ngrungokake anggonku cerita. Nanging dheweke sajak ora wedi. Lelembut iku ora mung ning desa Pak Lek, ning kutha kono uga akeh papan-papan wingit kok. Kandhane aku lan Suyitno isih nerusake omong bab lelembut karo mlaku tumuju sawah. Semribite angin wengi krasa tumrecep ing kulit. Suyitno anggone mlaku karo kudungan sarung. Tekan sawah aku nggelar kloso banjur nata kayu kanggo gawe bedhiang. Sakwetara aku daden geni Suyitno wirawiri ing sakdawane galengan. Kadang anggone mlaku karo ndangak nyawang langit sing gilar-gilari nenggo rembulan lan obyore lintang. Tangane ndaplang sajak ngematake suasana wengi. Kaya dene bocah cilik Suyitno sing wis mahasiswa semester akhir kuwi isih ngobrake playon ngoyak konang turut galengan. Yit, mrene iki tak bakarne kacang lho. Pangundangku mangkono.
Suyitno nyedak ndodhok ing ngarepku banjur ngemil mangan kacang bakar. Karo ngemil Suyitno bola-bali nyawang mangulon papaning kuburan. Sak banjure ganti nyawang arah lapangan sing tak kandhakake wingit. Nalika aku nyelehake awak teturoning kloso, Suyitno menyat banjur mlaku-mlaku karo krukupan sarung. Anggonku teturon krasa nikmat kegawa saka rasa kesel nganti ilang kawigatenku marang Suyitno. Aku kaget Suyitno ora katon ing pandulu. Age-age aku nginguk kuburan nanging Suyitno ora tak temokake. Karo kinemulan rasa was-was aku terus nuju lapangan. Suyitno uga ora katon. Pungkasane aku balik nyang sawah. Lega atiku nyumurupi Suyitno jebul wis turu jingkrung ing kloso karo kemulan sarung. Yit, saka ngendi wae kowe mau? Pangundangku. Suyitno noleh karo kandha. Tujune aku ora nyedak, Pak Lik. Karepmu piye? Nyedak sapa? Pitakonku ora mudeng. Kae mau ing lapangan ana geni murup saya suwe saya gedhe. Maune aku pengin nyerak buktiake apa bener kuwi lelembut Banaspati. Nanging aku kelingan ceritane Pak Lik mula aku banjur mlayu balik mrene. Suyitno meneng sedelok banjur kandha meneh. Nalika aku arep balik kaya-kaya aku weruh klebate pawongan mlayu tumuju lapangan. Aja-aja lelembut Banaspati sing kok weruhi kuwi. Ora genah Pak Lik, mbok menawa wae iya. Wangsulane Suyitno. Bola bali aku muji syukur dene Suyitno ora kepancing dening pangundanging Banaspati. Upama bocah iki nganti nyedai uruping gene kuwi, dak kira bakal nemoni cilaka. Esuke aku krungu kabar ana warga tangga desa aran Wakijan lara dadakan. Awake adem panas. Bareng tak larah-larah ujaring tangga teparone larane Wakijan jalaran kena sumuping Banaspati. Wengi nalika aku tunggu kacang karo Suyitno kae Wakijan sing kawentar seneng colong jupuk kuwi lagi operasi panenan kacang. Mbok menawa panenan kacangku sing isih tak gelaring sawah dadi target operasine. Dudutanku pawongan sing dikarepake Suyitno mlayu tumuju lapangan kae ora liya ya si Wakijan kuwi. Dheweke mlayu jalaran kepergok Suyitno sing lagi wirawiri ing galengan sawah karo krubutan sarung. Dene playune nuju lapangan wingit kebeneran ngepasi jumuduling Banaspati. Yen pancen bener niate Wakijan kaya ngono ya wis pas Pak Lik. Kandhane Suyitno. Lah iya. Wangsulanku sinambi nyeruput kopi anget. Mbok menawa iku sing diarani maling apes ya Yit. Suyitno 3 dina ing omahe simbahe. Nalika pamit bali mulih menyang kutha tak gawane kacang kulitan dheweke nolak, jare kaboten oleh nggawa. Yen arep maringi sing enteng-enteng wae lho Pak Lik. Kandhane Suyitno karo guyu. Aku mudeng karo karepe Suyitno. Mangkono cerita sing dak alami. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au.